Oke, belum malam hari ini spesial ya. SD kedatangan. Oh, awangnya teko. Oh, sandalmu enggak keri. Kilo bola. Iki wajah-wajah Tulungagungan pokoke sing liwat kene iki mayoritas ya. Iki jalur pintu selatan bola. Iki lho. Iki dalane dalan tikus cuwilik dalan tuyul-tuyulan kaya ngene iki lho dalan. Oke. Iki lho. Malam hari ini saya perkirakan 145.000 bola ya yang hadir, jamaahnya 145.000 bola. Jadi secara faktual tadi sudah saya kelilingi di semua parkir. Untuk edisi video yang sebelumnya yang sudah saya skip ya, nanti bisa diikuti di Pencari Surga TV dan di juga di channel satu kami yang baru yaitu Santri ST bola, ngono ya. Ini yang dari arah utara bolo, yang dari arah timur ya juga seperti ini rame nih pak, kedapatan cahaya liwat lagi ya. Kalah. Ini bapak patwal ya, ada dua patwal nanti yang mengiringi mengawal Mbak Tiara, Mbak Viara dan Mbak Rara. Yang ketiganya adalah masing-masing putrinya Bapak Anies. Woi nyapa ya ini ke susu mulai. Arep mulai langsung weh? Nah? Mulai langsung? Oleh nek cah cilik ngonten. Endi mobil e? Kedo ono nek lapangan. Arep nyanyi? Lah apa? Lari tahlil mau. Lemeh enggak bareng nanti? Enggak hadir aku budal kasur ya. Oh. Tahlil sing sendiri baru. Mas apa di? Aki ibu. Oh ngono. Acara apa? Oh, ngono ya, oke. Masuk. Emang sahabat bela. Wah. Kuwi wong kuwi mesti hadir wae malam Selasa atau malam Jumat mesti hadir. Wah, iki sing kene iki sing maring ideal mayoritas Tulungagung wae, Bu. Tulungagung Pak Jiran. Pare tak kira Tulungagung. Lagi Tulungagung. Tulungagung, Pak. Oh ya, pokoknya mayoritas wong kaya ngene iki wong mayoritas Tulungagung kabeh lho. Galek Tulungagung ya to. Ponorogo lho. Ponorogo. Bantul, geng, Bantul. Bantul Jogja? Jogja. Oh, ngono. Oke, absen bola absen yo wong ngendi omahe yo. Bu, ngendi omahmu, Bu? Lampung. Numpak apa Lampung iki? Mebes. Ah, iki kok ngendi iki? Rembang. Wah, Rembang. Rembang Jawa Tengah. Lha iki? Monotirto. Rembang. Iki ngendi, Bu? Jogja. Kayak Kudung Abang ngendi omahe? Surabaya. Iki. Kediri. Karangbendo. Sadeng. Kakek garangane liwat bolo. Kalau bocah kakek. Halo, bolo. Omah mung ndi? Kang. Iki lagi lek lek cahyu bolo. Lek. Ki. Ki. Bah. Jan. HP ku lek cahyu langsung nolak. Bu, omah ndi, Bu? Jember. Oh, Jember. Wah, Jember bolo. Iki buke ketok ngopo. Hati-hati nabrak iki kok. Bu, jalannya di? Kediri, Pak. Kediri. Lagi, ingat di, Bu? Galek. Iki Tulungagung. Oh, Malang. Lagi bocil ingat di, Bu? Majak, Malang. Pak, iki Malang, kayak mentah di negeri. Iki padahal jalan selempitan lho iki. Kalimantan teko, Pak. Galek. Absen ngendi, Bu, Mae? Tulungagung. Iki Mbah Uti ngendi, Mae, Mbah Uti? Kediri. Kediri Pleman. Ayo absen bola ya, absen. Tulungagung. Ngendi, Mae?
Ngunut, Mas. Ngunut. Iki numpak perahu. Hei, yo ae sing elo Titanic. Titanic. Heeh, oh, Titanic. Pancet. Oh, kepancet. Oh, tahu tak sepil nek Titanic bolak ae. Mbak Kong, daleme ndi, Kong? Tulungagung Kali Dawir. Kali Dawir. Lha iki iki. Mana ngluyup ngantuk ta, Bro? Beh. Beh, bolo, beh. Beh, eh. Semangat, Bro. Beh, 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 deloken bolo. Pak Glon, kowe kapan we sing sehat? Mas. Piye-piye sapa iki? Eh, madhep rene lho. Wah, aku digowepok mak-mak sapa kemeng? Halo, sayangku, kene madhep rene. Halo, Nak. Anakku, kene madhep rene lho. Pak. Ibu, dari mana Ibu? Madiun teko wonge. Oke, kudung apa ini wong diki? Madiun rombongan berarti. Bapak, eh, oh, sore mang iki, kira. Oh, iki Titan aku jek anak. Madiun, oh, bolo, Madiun sak bes mang. Kae. Dawe. Oh, kaca motonan mang diki. Lho. Oh, isin di, Bu. Dari mana, Bu? Dari Blitar. Blitar. Ponggok, Kang. Ponggok, heeh. Iki Ibu kacamata yang ngendi, Bu? Terenggalek Munjungan, Pak. Terenggalek Munjungan. Lha iki. Jogja, Pak. Jogja cucuk saja. Puh. Lha iki, Bu. Daleme ndi, Bu? Dari Jember, Pak. Jember, Pak. Pak De, ngantuk to, Pak De? Oh, sarunge wis dicengklek. Halo. Piye omahmu ndi? Kunir. Wah. Wis tentara we Kunir omahmu. Bu dari mana, Bu? Galek bolo, galek. Baik lo bocil dan nek lelah aja lelap lo ya. Piye ya, Ki? Piye, Bu? Piye, Bu? Piye? Omahe ngendi? Omahe ngendi? Purwo. Ngomong Pak Satgas. Pak Satgas, goleki Pak Satgas. Kok ganti goleki ya ate? Heeh, piye? Tapi lek ruame iki ne angel Bu goleki. Halo. Piye kata-katane? Mantap. Masuk ya. Aja sampai pedot. Heeh. Ibu dari mana? Tulungagung. Satgas. Kok sing gawe seragam kuning-kuning lho, Bu. Parkire sampean eling-eling mboten? Bu, parkire teng pundi? Waduh, supir arah lor kidul meneh. Iki omahe ngendi, Bu? Mbah. Kae alamat kae engko mulai jam 3 arah lor kidul kok, Mbah. Ngene iki piye lek nulung angel? Piye-piye bolo? Piye? Asik. Wah. Oh, iki yo jajan. Omeng ndi, Dik? Tulungagung, Pak. Tulungagung. Lha iki yo Tulungagung. Heeh. Lha iki Cahyu iki. Kademangan. Kademangan. Oh, apal aku Kademangan. Oh, nek sarsengan ta? Oh, iya. Heeh. Lha Mas ora mau takoni. Ora. Iki ngendi kowe? Omahe Kademangan. Oh, rombongan kemeng? Tenes. Oh, tenes. Iki bolo, iki lelek ngalor ya. Iki daerah utara bolo. Iki meng Mbak Rara, Mbak Tiara, Mbak Viara iki memparkire nek kene. Kalau gawe alpate nek ngarepku kalo. Nanti kalau memungkinkan ya kita sepil bolo, raketang foto ngono ya. Dok, dari mana, Dok? Galek. Kayak ngendi kowe? Tulungagung. Tulungagung, Pak iki wedhake ilang kena kudanan mang kowe. Gelo. Iki kacamatane wong ndi iki? Eropa. Eropa? Pak. Jan Eropa. Lagi iki wong ndi iki? Bojonegoro, Pak. Bojonegoro wong pira? Satu orang saja. Wah, nekat Bojonegoro dhewean numpak motor. Mae, omae ndi mae? Trenggalek. Lagi. Tulungagung. Pak De, omahmu ndi, Pak De? Waru Sidoarjo. Waru Sidoarjo. Peh. Sidoarjo iki mau wake rombongan nyantai bolo. Mboke, kok ndi mboke? Tulungagung. Dut, omahmu ndi, Dut? Srengat. Heeh, Srengat. Lagi iki. Tulungagung. Tulungagung. Oh, ngono, campur darat. Wah, waduh iki.
Tagar rambut tekoni. Eh? Tagar ki rambut tekoni. Waleh. Ora, nyatu tak gawe nesu ae. Wah, aku lek nesu kan ngertokne Surya ae. Oh, guys. Guys, kelo guys. Wah, ngene nesu e golek mbake bingung ala ae. Wah. Kelo. Daleme ndi, Bu? Prambon nganggut. Ngunut. Prambon nganjuk. Iki ibuke, ibuke ndi Bu Meh? Darjo. Darjo. Heeh, Pak Le iki sik bingung ira diterne lho. Heeh. Lah engko ora oleh konten. Iki wis mulai mlandhe belok, tapi ya malah oleh konten dalan malah. Ora, ngene iki nulung ya padha bingung ya Pak kira rarok. Le Pak Polisi to. Lah sepilan Pak Polisi Agung juga. Aku lho. Lah aku. Sepilan Pak Polisi Agung iki juga. Enggak wani ya. Ya ditakoni Pak dalam. Angel lek wonge nesu peh bro ya aku dilebare mobil bahaya. Ora didolok ibu dhewe cangkem ya mesian. Heeh, ngono e. Wonge ra apa duwe bedil. Kli jajal cahyi ngendi Om? Dok, dari mana, Dok? Ngunut. Kayak aku tahu kenal toh. Sing heeh. Heeh, kae lho, sing kae sing tas putus cinta kae. Heeh. Kae lho bolo. Sik tas putus cinta kae. Lah kae noleh kae. Ya Allah. Dok, hati-hati ngumantok itu, Dok. Oh, saking putih, Dok. Tulungagung. Heeh. Dari mana, Bos? Tulungagung. Tulungagung. Pe iki mong Tulungagung kabeh to? Jombang. Jombang. Lha iki? Galek, Dok. Jombang, Jombang. Kae. Kaca motoran iki. Kediri. Lha iki? Iki pencari surga iki. Oh, lha surga TV. Oh, apal mantap berarti ya. Oh, oh, makasih, Bolo. Kilo Bolo apa iki? Eh, baik kilo, guys. Halo. Halo. Kene no disapa dulu no. Oh. Ora kuwi no anu belo. Heeh. Mase dari mana Mase? Kudus, Mas. Kudus. Wah, waduh men. Lah iki iki iki. Wah, waduh kacang ngene. Ngendi? Suwe lo kacang. Waduh, suwe lo. Lho lho lho. Eh kene disapa dulu sini. Heeh, kene lo ah. Ibu. Bah bah. Ibuke ngwatuk mbual apa ae. Lek iki senyum-senyum iki Mbak Ayuku kon ndi iki omae? Wonotirta. Wonotirta. Oh, Tirta ngendi ya? Oke. Iki lho cah Ayu. Wono YouTuber. Wonotirta lakon. Dok, dari mana? Ngantru. Lah dalah. Dan woi, masak langsung mulai. Ngopi-ngopi ngono, oke. Ngopi war. Ngono. Oke, yuk masuk. Langsung mulai. Lah. Oh, oh ngono, yo wes, ah, lanjut. Oh, oke, okay, siap. Bos e, dari mana Bos e? Mojokerto. Masuk ya. Mang keluarga biasa, Tok. Iki keluarga kecilmu iki? Iya, guys. Iki mbarepe. Kuwi ragile, engko metu neh ra ya. Dari mana Ibu? Aku apal jane dak raro. Omahe ndi, Bu? Saya dari Pati, saya iki dari Pati. Oh iya ta, iki sore kok rene bola Pati omahe. Heeh. Ngendi Bu omahe? Saking Jombang. Jombang? Wong loro tok? Berempat. Oh, berempat. Oh, ngono ya. Iki cucu. Kira sih jenenge Mas Jojo, guys. Kilo nggih anteng bocah iki. Hei, kilo.
tak jadulan ya tak aja misalnya ya kan tak jadulan jadulan mager nyemayani kalau tak kamu bawa-bawa no cek tuh dapat terus masih mari dulu ya tak jadulan jarum kobra menjak jalan Indra wah jalan Indra jadi jalan Indra wah Indra tak ada Sony no dia tuh jujur sama jadulan ini harapan aku sama semuanya lalu jujur. Oh, I don't know.